Cobi Pak manggerakne tangane sing wau Pak. Nggih. Sing jari-jarine pun saged nggegem nggih. Alah, sak derenge Matang. Jauh. kados model stroke ngoten niku nggih. Kiraan betul. Nggih. Dadi nek dipepetne mboten saged. Sakniki alhamdulillah. Mang unggahne tangane jenengan kalih. Kalih-kalih. Pun saged nggih. Tapi sak derenge Ndek wingi-wingi Sakit tapi sakit banget. sakniki pun Sakit mau. Sakit. Jadi pun enteng. Ya kan nggih. Rangkang-rangkang udah. oh. Gen bagian lehere napa-napa Pun baris. pun los nggih. Las nih. Alhamdulillah. Nek Rada. sekedhik Iya sakit mau. tapi niku proses. Jeneng kali buri iki juga kan tuh dipakai sakitnya niku rada maksa. Nek dingge ngadeg ngoten pun sekeca. Oh. Alhamdulillah. Nek ndek wau sakderenge kan ajeng ngadeg rada krengkeng-krengkeng ngoten. Rada abot ngoten. Oh. Ini penenteng banget kayak wong pun sehat. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah nuwun mugi enggal sehat waras benjing pun saged nyambut damel. Tapi ampun dingge ngoyo. Oh nggih. Ya pasti. Soale niku nembe proses. Ngoten. Ampun dingge ngangkati barang abot-abot sik. Tapi nek mengke kan ibarate latihan sithik-sithik mboten apa-apa. Tapi ampun dipeksa lho, Pak. Iya iya. Niku. Soale padaran bagian jero niku sing bekas benturan niku nembe pemulihan. Oh. Prosesnya ngoten. Kalih jamune aja lali diombe, terus kalih ndamel niku wau. Pulau rutin ini. Nggih. Gawe sampean wae dulu. Nggih pun ngoten nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Sami-sami kula sing maksud sih. Jempole Pak kula nyuwun tulung, Pak. Nggih.